Undhusuk basa. Apa ya iku? Nah, awakmu ngerti gak? Apa iku undhusuk basa? Gak ngerti. Iku padha karo ngganggu basa ta? Ya mbuh. Ojo kaget, ojo nggumun. Ya. Pengen ro undhusuk basa iku apa? Tak gawakno TV. Ayo sinau bareng-bareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pamirsa, anak-anakku sing tak tresnani, piye kabare? Apik-apik to? Muga-muga tansah pinaringan kawilujengan, seger kewarasan, selamat. Amin amin ya rabbal alamin. Anak-anakku, langsung ae ayo sinau undhusuk basa Jawa. Apa iku undhusuk basa Jawa? Iki lho. Undhusuk basa yaiku tataraning utawa tingkatane basa Jawa miturut panggenane. Duweni fungsi kanggo ngajeni wong liya kang diajak lawan rembug utawa guneman. Iku mang pengertiane lan fungsine undhusuk basa Jawa. Lah, terus undhusuk basa Jawa iku ana pira? Nah, undhusuk basa Jawa iku ana 2. Setunggal basa Ngoko. Sing nomer 2 basa Krama. Basa Ngoko lan basa Krama. Apa iku? Iki monggo terangani. Basa Ngoko kaperang dadi 2. Nomer setunggal inggih menika Ngoko Lugu. Yaiku basa Ngoko sing ora kecampuran tembung-tembung krama inggil tumrap wong sing diajak guneman. Nomor kalih inggih menika Ngoko Alus. Yaiku basa Ngoko sing kecampuran tembung-tembung krama inggil tumrap wong sing diajak guneman. Basa krama uga kaperang dadi 2. Nomor setunggal inggih menika krama lugu. Yaiku basa krama sing tembung-tembunge lugu lan ora kecampuran tembung-tembung krama inggil tumrap wong sing diajak guneman. Nomor kalih inggih menika krama alus. Yaiku basa krama sing tembung-tembunge alus lan kecampuran tembung-tembung krama inggil tumrap wong sing diajak guneman. Nah, wis paham to undhusuk basa? Nah, saiki apa bedane undhusuk basa karo unggah-ungguh basa? Nah, ngene cah. Nek undhusuk basa iku tingkatane basa. Ya kemang ana ngoko, ana krama. Nah, nek unggah-ungguh basa iku ora mung bahas tingkatan mawon ya, tapi ya bahas penganggone basa Jawa. Panganggone unggah-ungguh basa. Panganggone
ngoko lugu. Nomor setunggal kanggo sak padha-padha sing wis kulino. Nomor kalih kanggo wong tuwa marang anake. Nomor 3 guru marang muride. Nomor sekawan dhuwuran marang andahan. Panganggone ngoko alus. Ing antawisipun nomor setunggal sedulur enom marang sedulur tuwa. Nomor kalih wong sing kapernah tuwa marang wong enom sing derajate luwih dhuwur. Nomor 3 ibu marang bapak sing wis ngoko-ngokoan amarga wis kulino. Panganggone krama lugu. Nomor setunggal marang wong sing sak derajat amarga durung raket. Panganggone krama alus. Nomor setunggal wong enom marang wong tuwa. Nomor kalih marang wong sing luwih dhuwur derajate. Nah, piye? Wis paham to? Nah, pinter pancen anak-anakku iki cerdas kabeh. Dadi ono bedane cah ya, kapan gunakno basa ngoko lugu, ngoko alus, krama lugu lan krama alus. Wis paham to? Oke, saiki ayo sinau tuladhane. Ya piye carane ngowahi ukara ya, mulai ngoko lugu, ngoko alus, dadi krama lugu lan krama alus. Iki monggo dipirengke keterangane. Tuladha undha usuk basa Jawa. Nomor setunggal ya menika ngoko lugu. Mangano dhisik yen arep lunga. Sesuk diajak ndeleng ketoprak. Nomor kalih ngoko alus. Ukarae dados panjenengan dhahar dhisik yen arep tindak. Sesuk diajak mirsani ketoprak. Ngoko alus niki ingkang dipun rubah inggih menika kata ganti lan kata kerja. Lajeng nomor 3 krama lugu. Sampeyan nedha rumiyin menawi badhe kesah. Benjing dipun ajak ningali ketoprak. Nah niki krama lugu gunakaken basa krama ingkang tengah-tengah utawi madya. Contonipun mangan, nedha, lunga, kesah, ndeleng, dados ningali. Niku kata kerjanipun. Nomor sekawan inggih menika krama alus. Tuladhanipun panjenengan dhahar rumiyin menawi badhe tindak. Benjing dipun ajak mirsani ketoprak. Krama alus niki kata kerjanipun sampun ingkang paling alus. Saking tembung nedha dados dhahar. Saking tembung kesah dados tindak. Saking tembung ningali dados mirsani.
Nah, anak-anakku wis paham kabeh ya. Bajo wis nerangno jelas mulai undusuk basa, unggah-ungguh basa sampai tuladani. Nah, besok disambung maneh nok materi liyane. Muga-muga anakku paham kabeh. Pun Bajo pamit ya. Yupainten kelelek timbo. Endi yupainten? Cukup semanten atur kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.